Wah, iki sajake kok gumyek banget to kanca-kanca. Iki Mbah Murani nggih. Nggih. Mas Didik, Kang Jito. Iki ndak yo nduk Rara to iki? Nggih, Leres. Wah, wah, wah. Aku njur kepengin ngancani seliramu, Nduk Rara. Nggih. Aku tak nyoba. Tak nyoba nembang yo. Jineman. Judule Jineman Sukorno. Wis tau krungu? Dereng. Ya, nek durung nate, coba saiki sampean ngrungokke catetane glethakne, catetane glethakne. Biantu Pak Agus keplok ya. Keploke go gentenan. Plok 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 ngono ya. Nah, aku tak sing nibani engko sampean sing sing oleh selah-selane. Yo jenenge karo belajar Mas Didi ya. Nggih. Ndak apa-apa, jenenge belajar. Belajar kredit. Wah yaning tias nandang uyong angalang kong yang to aku ki ana ing Trenggalek oleh kuwi jajan iki tembang iki saka Gunung Kidul biyen tau serawung karo priayi Gunung Kidul ngono loro kuwi nek Joko loro nalika aku urung rapi yen sanding aku ya sinden ngene iki ya mergo saka aku seneng nembang-nembang nyanding sinden iki akhire tak apalne lagune jroning nola ing
gandrung ki kudu mesem. Madhepe mrene aja nyikur kene. Yeah. Nah, dalah diwarahi kok. Mosok aku ning kene kok ungkuri. Mung kok suguh gelungan to, Nduk. Ya disenggaki. Karo disenggaki sak apale ya. Ya. Manut wae sok yen wis gedhe wis tamat ko SMP terus neng SMA bar kuwi kuliah ngulon ya neng isi Surakarta apa neng Jogja dadi padha wae endi sing kok pilih nggih ya ta nggih amin tak puji-puji hitungan siji loro lah piro kabeh loro to nah kae kae 20 iki mengke tekan ndi wayahe dari dhewe durung durung ya dereng wilangan loro jelas iki mengko kene dhewe. Ya. Iya toh Mas? Ya. Nah, entek-entekan berarti gotro sing kaping songo. Dodong. Belajar iki ngene iki mantos ngene iki ya paling ora generasi penerusnya mantos iki ono ngono ya Mas. Nah ngene ya klebu ngene-ngene iki klebu sampeyan iki generasine upamane biyen nek penyanyi sing kondang jenenge Anik Sunyahni lho sampeyan sok generasi penerusnya dadi sinden sing apik ya duwe masa dhewe iya mulane jaman kelakone biyen Bu Mariati iki ya kondang jaman jaman kelakone nganti enek kuwi ya
wong Suren kono wis sing jatuh cinta. Ngerti ora? Kang Cito. Ya wis ngono dhisik ya. Tak gongane urung digongi iki mengke.